yang pokok supaya rumah tangganya sukses, Denny karo Ilmiah manten kawak, satu syaratnya, terus tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala selama berumah tangga. Jadi nek sik Joko sik perawan wis biasane sregep nang masjid. Jadi manten wis aja ngantek terus mandek lan ibadah. Ini justru harus ditambahin. Ini penting. Semua itu sudah digaris oleh Allah Subhanahu wa taala. Uang ini harap usaha sing kaya ngopon Gusti Allah gak ngersake, gak akan bisa. Makanya kuncinya terus ditingkatkan takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah pun janji mayat taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sopo wae sing gelem takwa ning Gusti Allah. Niki sing ngendika ya Gusti Allah. Gusti Allah bahkan maringi jalan keluar untuk mengatasi segala macam kesulitan termasuk kesulitan rumah tangga. Jadi Ilmia gak usah khawatir. Kowe dadi manten gak ndek apa-apa, padha. Wong-wong iki biyen dadi manten ya ora ndek apa-apa. Iso padha sukses ngeten iki. Karena itu dari Allah Subhanahu wa taala, bukan semata-mata usaha manusia. Wong iki arep jungkir walik golek pangan, golek rezeki rino wengi. Nek Gusti Allah gak mari ora bakal iso. Nggih. Nggih napa nggih? Ayo, totoan ketokan driji wani aku. Tandur pari wi rumangsani ya wis. Lalawen rapuk cukai Allah Gusti Allah paringi panen iki kiyaine wong ndika Allah apa iki panenane rusak sak hektar untuk tiran sak dadah koyo ngono kuwi sapa kuwi itu karena Allah itu. Makanya supaya kita ini bisa sukses, dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Allah sudah janji innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan melindari janji. Nek janji kowe takwa ning aku bakal maringi apa sing kok karepe. Nah itu. Arep maringi rezeki sing kok karepe, sak karepku lah ku maringi. Nah itu. Ning syaraté kowe nyedhak aku, elinga ning aku. Fadkuruni adzkurkum. Waskuruli wala takbur. Kowe eling ning aku. Nek kowe gelem eling ning aku ya eling ning kowe. Niki Gusti Allah sing ngendika teng Quran itu. Nek kowe ra tau eling ning aku ya ra eling kowe. Golek rezeki dhewe kan ana iso entuk. Ora mungkin. Mergo rezeki sing ngatur aku. Paham ya? Asmadan fatuluni hadzurkum. Kowe eling ning aku, nek kowe eling ning aku ya eling ning kowe.